Iwo. Nah, sik. Motor munggah. Mentok ngene padha. Mengisor. Ping 3. Gak sing kenceng nih. Sore ora san. Mengisor. Yes. Era. Sing kiwa padha. Kentangan. Kentengan deh. Malik ganti mengisor. Ngisor. Ngerti ini. Ngerti aku ngerti, nduk kira gak ngerti. Padha Lah, rapakane mau. Lho, jan aku iso kok nek kok iso Ini, ngene. no, Dewe apa iso? Iso. Nah. Padha telu. Ganti dhuwur. Nah, dhuwur era. Lho, gitu dhewe iki. Bener ora? Ah, ya bener. Ya apa? Gitu dhewe iki apa? Kira. Ngajari Kanan bottom. dhuwure. Dhuwur. Bener. Sing tengen nduk dhuwure. Ki sing tengen kok ana dhuwure. Dhuwur ngene ra? Dhuwur ngene ra? Nah, Dilebokno ngono? dhuwure ini kan tumpukno dhuwure. Ah, kan dhuwure ra? Lebok nang ngisore. Lebok nang ngisoremu gede. Pisanan dhuwur. Dhuwur. Dhuwur lebokno. Iki dhuwur ngene lho. Oh, iya. Oh iya. Dhuwur, ngisor. Terus busukno ngene. Ngono kok. Sing ki busukno. Dah, bingung. Ngisor. Nang lebokno piye mung lebokno iki? Ki cekel ngene lho. Nah, ra ora. Bener wis. Bukan ku ape ono mayoran neh. Kamu Tumpukno nek dhuwure. Dhuwur kene. Nah, dhuwur ngene ra ngecek iki. Sing ngene. Terus iki ganti ngisore. Sing tengahmu to. Sangki. Nah, tengah iku ngisore. Lebokno ngene. Nah, Di beret ngene mlebu. ngisore. Ora. Dia durung ra? Nah. Terus Terus iki cekel ngene. ngene. Oh, wong kuwi nggowo gamis. Nggo klambi ngono kok ngene aku. Kok ngene lho. Nak kowe bedino. Nah, Sesuk leh nggo kuwi we. Nah, Lebokno kono. Kene. kino sing dinduk lebokno mau. Lebokno kan iki. salah. Salah. Sama sekolah dedel. Ora. Dewe umum bingung ya. Sik ta. Tangan kan wis benerin lebokne ra? Iki wis ngene. Iki sing cekel ngene. Ya padha tak tekel. Ngene ra. Ana ada dua ya aku Dhuwur iki tumpangan dhuwur. Dhuwur kene. Ra. Ya sik. Betes Iki terus sing iki pucuk iki to. Kira, pucuk kira. Nah, busuk sore. Ini sore ini ra. Bener ra? Ngene ra. Hmm. Bengelok ngene lho iso. Oh, ora bener lho kudune. mesti apa pengen Lah ora dadi. Ora dadi wi. Betul bengkel ngono ae. Lah masa ora iso pengen. Sore aku sore, kok lagi. Betul bengkel ngono. Oh. Terus sing tuwa, sing tuwa. Cekak ya ora iso. Mas Bimo, bener ra? Itu konser. Konser ae. Ya, sik. Latihan iki. Coba nek ana ono ya. Seblak iki mesti. Iku ngene. Sore dhuwur iki, sore dhuwur. Ya itu kedawan no. Nah, sekarang sapa iki? Cah, dulu deh. Nah, Si loro telu, wes sing telu. Padahal apa tak jiwa, mandek. Nduk di. Kari ndok sing gore apa tak jiwa memang mandek. Iso telu. Jombe. Nduk apa? Wes meneh. Bengi. Mangewu. Ini jadi apa kok? Kok? Ono ndek karo si orang tak. sing pucuke iki cekel dhuwur ngene. Impor. Tumpangan dhuwure. Bangun dhuwur sak meceng. Ngene ra. Ngene bener ra? Nah, Ketemu barbar ya. besok nang sore. Sore ngene. Iki kan bekal no, ngelokno cek ping anu. Iya, bengelok iki. Kira titik Kira sing titik. iki besokno. Iki besokno ne. Kino besokno ning ngelokane kuwi no. Ngene. Nah, merah. Heeh. Tanganmu iki ganti. Ngene. Ngene sik, cono sik. Nah, besokno iki. Kali iki kan jeloro no. Loro iki. Jeloro. Eh. Merah. No.
Ngisore. Nderinge ra nyen ra. Yo, Sore. ngisor. Kalau ngisor mesti. Kino Ya. ngisore. Ngene Joko jenenge. Terus dhuwure kae. Kira kira Iki kono dhuwure. Kan dhuwur mesti. Nah, ngono. Oke. Oh. Oke. Terus bisa nang kene. Dhuwur terus bisa ana. Iki no bisa nang kene. Kan dhuwur no. Ini. Arek ngene iki mau tau. Aku sih ya jadi iki sampe ngotak iki ya. Pengotak iki. Bingung aku tuh. Angel arek kowe. Akhir ya, akhir ya. Bisa bingung bisa ndi aku.